sampean. Lamun sampean menganggap walang sungsang salah segala tumindak lan bakune. Mas Jiwa kawan raga. Mas saya kula kudu manten ni sampe. Maksud di sampean? Kelingan waktu jaman semana kula pernah ketemu karo sampean. Sampean pernah ketemu. Tak pateni sampean. Saking saktine tak sampean. Saking mandragunane. Kita wani kok bagian wadon. Saking apa sampean? Wis ora usah keras pacul ora. Wis kula gak ngerti. Sikil dikit. Sikil dikit. Wis aja sikil dingin aja ndas dingin. Kula gak wis ngerti. Sampean kula gak dewa cilik dingin, nom dingin. Dadi Weru yen sabarang iku rasane pedes. Weru yen uyah iku rasane asin. Kula gak ngerti cara dewasa. Sampean kula lagi demen yo. Demen ning kono. weruh. Ya weru si kadoan kono. Sirene weruh ta? Ya weru si kadoan ngintip. Ngintip. Aja marah-marah. Kalem. Kita nih demen kan. Demen yo. Iya. Ya iya warga. Aja marah-marah Joni. Wis gampang kon mau. Sing penting kok. Beres. Ya, ngerti ora? Ngerti. Pira? 50.000. Oh, kegeden. 50.000 gede. Kegeden. Oh berarti kegeden. Heeh. 20.000 Rada gede. masih gede baik. Iya kita mau. 10.000, Kakean. 5.000. Terlalu. Sing jaluke pira? 50 juta. Sirama beli kira-kira pemeresan bakal kayak konon. Oh, ya kon mari gelem. Ari 50 juta ngamal bukti. Sing bukti dikit 50.000 dikit panjer. Yakin. Panjer. Panjer. 50.000 panjer. Sing 5,5 juta kok. Oh, kalem. Ya. Ya wis. Jadi Aja pribin ning kacung Grantang Sakti. ora kun Ning Cakra Bumi. Ya Tutup biasa. mulut. Beres. Awas ya. Mangga sok disambiti. Ayo disambiti Aya panganan disambi. Ya mangga sok obrolan. Awas. Awas biasa jaga ning jabas. Kaki. Mas. Nyimas Anjar Sari. Terima Banget orang mengerti kelawan apa kang dadi tumindak lan bakune nyang Mas Anjar Sari. Kepat diwasawan lan bengi kula mengharapkan sampean teka. Tapi ternyata harapan kula dadi kenyataan Kang. Apa sih dadi harapannya Nyimas Anjar Sari? Kula pengen kelakon karo sampean. Pengen kelakon karo Walang Sungsang. Iya. Mungkin Nyimas Anjar Sari durung ngawuri keberadaan Walang Sungsang. Yen isun wis duwe sinandingan, isun wis duwe keluarga. Wis duwe keluarga? Iya. Bahkan isun wis duwe keturunan. Wis duwe anak? Pira anake? Nembe siji. Bagian Keluarga isun loro. loro. Iya. Jadi ngeli. Tapi ya bagian bae nembe ke loro. Ari wong demen maak rabine 40 gak dirunjang beli wurung. Sampean bener-bener cinta lan tresna setulus hati kelawan Walang Sungsang. Cintane kula setulus hati lan murni. Tapi Kang dengan Mas. satu catatan. Apa Mas? Ing saat saiki keselamatan Walang Sungsang ana ning tangane sampean. Aja watir aja melangkang Mas. Keselamatan nyawa sampean genggam sepenuhnya kelawan diri isun pasti selamat beli wurung. Nyimas Anjar Sari. Iya. Kelawan sana kang indah anak ing istana angin bukang. Angrupakan sawijining pertemuan kang mengko benjang dadi satu kenangan sing ora bisa terlupakan marang hati lan sanubari kita wong loro. Apa iya Kang Mas? Sekian masih kang menghormati Bapak Tuan rumah Mama Yamid sarang Mimi Amit minangka bos Korea. Nyimas Anjar Sari. Lamun Nyimas Anjar Sari pengen kedau jodoh membangun mahligai rumah tangga kelawan Walang Sungsang. Nyimas Anjar Sari kudu sabar. Kurang banget sabar Mas. Lawas zaman nunggu kehadirannya sampean. Tak lakoni bae bagian kayang apa mbok kayang apa. Akhirnya kula bisa kelakon karo sampean. Kayak banget panggalan bahagia setelah ketemu kelawan Anjar Sari. Eling eling wong sabar Mimi Amit sabar segarane kaligane tinang modalane Pasti ketemu kali. najan pegel lan kesel nunggune beli percuma Mimi Amit sun bisa kelakone
ora ketinggalan kanggo Kacung Suwanto sing ana ning Korea. Kacung Suwanto sing ana ning Korea. Sing paling Pirang bulan lawas, pirang taun jamane, rasa pelega sunarep-arepe. ada tekan Mas. Pujian syukur alhamdulillah karo Kang Maha suci mulia Oh iya. pelaksanaan bareng segera Kanggo nang Suwanto sing ana ning Korea. Senang Uri sing ana ning Bos restoran Korea. Bos Cacep sareng Mimi Cacep kakak. semoga Kacung Suwanto najan beri menghadiri ajate Mimi Amit dan Mamai Amit, semoga bahagia di Korea. Tenang, nang Suwanto, wong sing paling sayang nang Ora gampang yen wong kepengin bunga Mimi Dita, kudu gelem lakoni barang sing susah Mas Kantun. Kita pasti bakal lakoni senajan susah lan menderita Kang Mas. ora gampang yen wong kepengin seneng Mamai Amit, Kudu gelem lakoni larani ngoten. muga-muga Sawise kita bunga aja pada kita sunaya. muga-muga sawise kita senang segala suka duka bareng-bareng. Eling eling wong sabar mamae dita sabar segalane kaligane tinang mudalane najan pegel lan kesel nunggune Mimi Ami beli percuma nang Suwandi sun bisa lakone kelakon dadi jodoh. Senggol khusus kanggo Kacung Nurjono lan Nok Warjine Meding, uga Bos Tilang sing duwe sound, sing duwe sounding, sing duwe organ. Mantap ya Mas. Kang Mas saya. Ya. Kang Mas langsung cuma sampean siji tumpuan lan harapannya pribadi dengan cara saya. Ora gampang yen wong kepengin bunga Mimi Didi,